dari kami woko keno. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Nuwun sewu Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kula selaku wakil dari tuan rumah ngaturaken matur nuwun sanget ing dalu menika dalam rangka syukuran kos-kosan ingkang nembe dados Pak Bu nggih. Mugi-mugi berkah. Amin. Dapat napa niku ingkang kos. Amin. Di kagem Bapak Ibu menawi wonten sederek dulur kanca lan lintu-lintulipun ingkang tasih bingung pados panggenan sementara nggih kos-kosan niku kan juga mungkin sampai game over. Nggih, boten supen monggo diparingi pirsa kemawon teng mriki wonten kos-kosan ingkang tasih kosong. Insyaallah nggih, mugi-mugi kantun Pak Tular saking panjenengan kos-kosanipun dan cepet penuh. Amin. Lah dalu menika kula pirsani wajah-wajahipun jenengan sajakipun alum. Ki nglumpuk nang omahe bose bola. Ki bojone bose, ki bojone Pakno. Iki keluarga besar channel lagi berkumpul bola lagi. Ki dulur set to. Piye? Kok ngono ta? Wong emang ada nah, keluarga besar channel kumpul ya ki rumah kedua channel sing bola. Halo. Wah, bose tas akurat bolo ceritane iki. Bose tas akurat iki langsung. Bose tas akurat bolo. Pawuku ning ngono kae. Lah pawuku ning ngono. Oke, asli. Kumpul. Potong. Ini kira sebenarnya sini kerukuran itu lah bola sebendino ngamor ya sini gulung gemak ini amor bareng ya sini bola pas bosnya ada acara Pak Wong ada acara akhirnya ya ini ngumpul. Kita semua adik-adik yang tercinta selalu dan selalu diberikan rahmat oleh Allah, dijadikan anak-anak yang pintar, anak-anak yang soleh ataupun solehah, selalu dan selalu menjadi kebanggaan keluarga. Amin. Dan sebelum memasuki azan maghrib ya, tentunya di sini kami juga banyak terima kasih untuk Bapak Ustadz Zainul Zamzami dari kota Bahrul Zamzami ya, oke. Dari kota Angin Nganjuk yang akan sedikit memberikan awak yang jelas bukan sambutan ya, yang memberikan pencerahan Maidotul Hasan untuk kita semuanya. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin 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 ya Allah. Dan langsung saja yang punya tikungan Jawa Timur ada Mbak Noni ya. Jika ada Mas Benya sih tidak ada KP Kubah. Oke. Melihat waktu sudah tepat pukul 15 dikurang 10 jadi pukul 5. Katuran jengkar saking sasana palanggan menuju ing sasana atur wangipun sasana buka mangga. Dumateng Gus Zamzami
semoga wekdal sorana kasumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Proses syuting Pak Dut Mugi Gilir. Didut, didut. Tak jelui didut, didut. Wis dibaca ya apa neh no. Semperang. Semperang nang irane. Ki cara genahe Raja Salman lah ki carane. Raja Salman. Lho salmon piye to? Iwak Raja Salman. Raja Reporter. Oh, reporter bal-balan. Alhamdulillah. Ngono ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bawa terdewi alhamdulillah ya. Ya. Sultan gitu. Sultan Salman. Gimana? Saya dijenar. Saya dijenar. Jadi gini, masih tak Nanti batasi kan 8 kanan. Makanan Ana carane ambre iso gawe guyu wong ya ya. Sering ngono udah malah. Oke. Nah, kangen kae lho dadi keloni kae iso suwira petuk pirang-pirang sasi. Bar minggat nanti sejane ora tau ketoki. Oh, minggat ning kono lah. Neng di kono di sakir ya. Sobomu terus jare sakir, Pak. Kita dikeloni lagi lho, Pak. Ngirmu kangen pi angger mbok tinggal nangis sing ngono ki anggermu, Pak. sentrat. Lah ya dineng-neng sugeng karo sugeng dineng-nenge. Bener sentrat nangis sepeh. Ngono lho, ndang dikeloni kok piye ngono kok. Ya mari kita kelonane. Ya ngono lho, Pak. Bocah. Angger kowe renek ra teko peh ngarep-ngarep karo nangis gulung ngono ndak krem ya. Sentrum karo gulung ngono gitu. Nah ya. Nanti keloni ngono. Kancane lho. Oke. Bah ambune sapa ki? Ora duwe aturan. Men ngecok. Aduh. Dungone. Oh elek le ya cah ya ngono ya Allah. Suwi ra didulane dulurku wedok. Dulur lanang. Sitoke dhulik. Sitoke dhulik ya Allah. Sehat kabeh ya.